esok matuk sore matuk ene bola bali matuk nanging ora tau entuk asli ya prengoriti kusulingan wong lali ora kelingan wong lali ora esok tempe sore dele aja leda-leda aja leda-leda jas buka ikate blangkon sama juga alias sami mawon sama juga alias sami mawon ince mas besok dari wonten pamundutan durung ana dawuh adem ayem ya mas sliramu kok menawa karo warga masyarakat Ladan Kalimantik ini sing wis luwih wanuh dadi kok menawa saking piyayi-piyayi Laladan Kalimati wonten kang paringin nderek suka panglipur tetembangan ing mangke katuran daya minggah wonten saknggipun panggung ginarap saking adang-adang BCB niki nggih saged Ayub nggih saged morak arek Ayub ya oke Serang ya oke wonten lho Mas niki dereng wonten pamundutan Bapak Ibu iki ya aku wis di WA karo gedang di WA karo bose BCB nggih Mas ayo wes bos pekok padha lanange ayo Mas lha longok nggih mpun di WA napa Mas niku wonten pamundutan mboten digarap seraginan ramu garap seraginan potong 200 barang 150 potong 200 pekok nggih niki sarengan BCP nggih ya gelo nonane nono emplentruk ya disera mawon ben rondok rancak ya Mas asri iki aku ketemu awet perawan rung di bojo nggih semene terus iki wis babon anake loro ya cek utah semono yes iki anu ya Mas menolak tua ya Mas biyen aku jek sakmene kemon jenengan ya Mas saya gede penting sehat amin ya Allah pipisnya lancar nggih pipisnya nggih lancar nggih nggih pipisnya lancar to Mas nek mboten lancar ya dipresakno alhamdulillah nek anyang-anyangan ra ikut pijer ngenan lha nggih mangga Mas yo gelo mangga nggih mboten kok bodo
wis kena nggo golek duit. Nggih. Lumayan ya Mas. Nggih, nyuwun ngapunten Bapak Ibu nggih, golek duit Pak, nggih golek duit. Nggih, niki tengene Pak Dik lho. Iki ya. Wah. Angger job kok ngene dulure. Masuk. Ya sing tenang disembadani karo bolot. Goyang ngene lalakon. Aha. Ketemu kaya sinandalan gawe gelok ati salamase besewi Madakir. Dudu. Kuwi basa sing siji. Mangga Mas masukin. Ya, tak nggih. Goyangin